Oke, siap. Bayang lagi, RJ Music. Ayo mas. Ayo lo, Mas Diki, Mas Ridho, ayo. Terima kasih. Yo. Rene otak Terima kasih. kandhani. Ono opo mas? Ojo mencap-mencap gatelne ati. Ora. Edang gawe eno kopi. Dasku mumet ket wingi durung mari. Yen dikongkon kok ya ndang dilakoni. Ojo tambah Terima kasih. kok tinggal nonton TV. Ayo lo Dik. Mas mbok yo kowe ngerti. Duit sing andi digawe tuku kopi. Masa wis entek Dik iki. Nek mas belanjane rambut jaji. Bumbu dapur antek kabeh kari trasi. Masa iya Dik. Aku mbok yo kowe ngerti. Esuk kapan utangmu mbok sauri. Wayahe bayar BRI mas. Tak rewangi kerja nganti bengi. Nanging koyone yo ora mesti. Tak rewangi Terima kasih, Bos. tertekan Bali. Terima Nanging kasih. koyone ora Matur suwun. mesti. Terima kasih. Sajane aku wis ora kuat. Sajane aku yo omong marah. Kepengin duwe sejen mengkilat. Duit sak miliar Ayo. lan omah tingkat. Waduh. Iso ah, Mas. Yane aku yo ora sajane aku wis pegel marah. Terima kasih. Kamu pegel marah. Sopo ngerti besok dadi kongkong. Terima kasih. Goyang lagi yo. Asik. Terima kasih. Yang dari bawah. Maju boleh. Terima kasih ya. Terima kasih. Goyang dulu. Goyang tipis-tipis. Yuk. RJ Music semakin asik. SHS Audio. Ya. Rene otak kandhani. Ono opo mas? Ojo mencap-mencap gatelne
Terima bosku. kasih. Terima kasih ya.